Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite wit cengkeh, sing jawab salam muga-muga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi ja'ala aidan li'ibadihil mu'minin wa khatama bihi siyama lil wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala haqqa qadri wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kawula mati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Rama Kiai Haji Slamet Asyhari. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Rama Kiai Haji Badri Siswa Darminto ingkang tansah kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Dr. Kiai Haji Muhammad Tantowi MAG, ugi dumateng Al Ustadz Ahmad Hidayat Al Hafid ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Ngadi Gunung Windusari ingkang boten waget dalem sepat asma karimipun saestu, boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kawula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjing kang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah Desa Windusari. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Yusuf Hidayat selaku Kepala Desa Windusari saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sapunggawanipun ingkang tansah kawula mulyakaken. Mugi-mugi berkahipun pangkat ndadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Allahumma. Bil akhos dumateng Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Aan Ahmad Huda dan seluruh keluarga besar Pandu Pemuda Ngadi Gunung Windusari. Saya minta tepuk tangan dulu dong kagem rencang-rencang panitia ingkang kontribusinya luar biasa. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia khususipun warga RT 1, RT 2, RT 3, warga Dukuh Ngadi Gunung tansah dipun tetepaken imane, kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Windusari, pimpinan Muslimat, pimpinan Fatayat, Majelis Taklim sak Windusari ingkang tansah kula mulyakaken. Boten supe dumateng keluarga besar saking GP Ansor, rencang-rencang Banser ingkang kula hormati, pemuda Karang Taruna ingkang derek mangayu bagyo sampai derek mengamankan jalannya pengajian kanthi wonten ing tlatah Mergi. Mudah-mudahan sedaya keluarga besar rencang panitia tansah dipun paringi sehat walaafiyah. Allahumma. Boten supe dumateng Jamiah Maulid Simtudurar ingkang kula banggaaken, pemuda-pemudi wonten Ngadi Gunung ingkang kula hormati, boten supe dumateng para agnia dermawan donatur. Mudah-mudahan sedaya para donatur dipun paringi sehat panjang umur, umur ingkang barokah, diparingi mawaddah warahmah wasakinah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang tesih jumeneng ngadeg mboten keduman panggonan, ingkang sami payungan duduk lemprakan kepanasan ra keduman snack jajan, mudah-mudahan tetep keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Sing sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiat, dipun paringi ghirah semangat ibadah, Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat, ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngandikaaken, innal insana khuliqa halu'an. Meneh menungsa niki makhluk ingkang senenge ngeluh. Diparingi panas ngersula, diparingi udan nggih ngersula. Giliran diparingi udan kalih panas, lek ngarani jare udan kethek. Biasane Jawa niki kok terang, mesti panitiane nggih rasan-rasan karo masyarakat. Wah, ki panitia Ngadi Gunung jos tenan. Biasane Jawa kok niki terang, jajal panitiane ditakoni nganggo dukun, kiai, pawang pundi niki. Saumpamine kok siang niki Jawa, mesti masyarakat yang ngrasani panitia. Mesake tenan Ngadi Gunung, nanggap Mumpuni larang-larang. Nunggune 4 tahun, bareng Mumpuni ngaji kok udan ketara, ki panitiane lali ora nguncalke sempak nyang payon. Padahal udan ora udan ya ora nono urusane karo sempake panitia. Udan ora udan kabeh kersane Gusti. Maka saya harap ngaos dinten menika kita man arafa nafsihi man arafa rabbihi. Kalau kita bisa membaca dengan kemampuan badan kita sendiri, berarti artine iso maca apa sing dadi kekarepane Gusti Ilahi Rabbi. Artinya ngaji niku sae, tapi mastatho'tum, sesuai kemampuan. Kirane kok kagungan riwayat penyakit, ngertos-ngertos duwe hipertensi, kepanasan kok meneng bae. Monggo mados lokasi ingkang sekeca ninggih sak sekeca-kecane, amargi kula makili panitia Ngadi Gunung sudah menyiapkan segala sesuatunya. Niki panitia panggungnya masya Allah dure luar biasa, ngantos jenengan lek meriksani Mumpuni, ngapunten, kali ndangak ndangak. Ning panggungnya dhuwur, tapi kok tarupe mung sak celekobekan. Dados kula makili panitia nyuwun pangapunten. Panitia sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi apalah daya, tangan memeluk gunung, sing rawuh niki melebihi kapasitas. Padahal niki panitia pun nyiapaken snack jajan niku rada kathah ewonan, tapi sing rawuh niki sekitar 3.250,5. Dados pantes mawon nek jenengan pun kepanasan ra keduman snack jajan, ikhlas nggih. Justru sing sami kena panase srengenge, sampai deleweran keringete, sampai mblobor celake. Mudah-mudahan dados melu mblobor dosane, mblobor penyakite. Amin Allahumma. Ikhlas nggih. Kula sumerep ikhlasin jenengan saking senyume panjenengan. Mula salah satunggaling ulama ngendikaaken, yuhibbu sallallahu alaihi wasallam ayuqbla iddati bil bisri wasurur. Kanjeng Nabi menawi menyambut bulan Syawal kagungan kebiasaan nyambut dengan keadaan bil bisri wasurur, keadaan wajah ingkang ceria dan kondisi yang bahagia. Kula nek wulan Syawal niki wonten Windusari kok wonten piyayi ingkang wajahe kok malah ditekuk, merengut, japrut, metutut. Mboten derek Kanjeng Nabi, wong Kanjeng Nabi mau Syawal bahagia kok Windusari ana sing merengut japrut, koyoke bukan gak bahagia, tapi mergo duwite pun telas. Lebar nggih bodonan nggih, Bu, nggih. Kenging napa kok mawi nyambut Syawal kanthi bahagia? Sebab kala wingi sasi Ramadan kula panjenengan sedaya umat Islam nembe sampun nglampahi sak wulan suntuk latihan ngempet nafsu, maka berhak kita bahagia karena Syawal niki sing wis padha poso mendapatkan predikat Idul Fitri. Idul. Ana wingi rame teng media sosial, ada yang memaknai Idul Fitri niku Id kembali, Fitri niku makan pagi. Dadi rame wonten sing maknani Idul Fitri kembali makan pagi alias sarapan. Ya luwes-luwes mawon, rada masuk akal. Nyatane Ramadan kita blas mboten makan pagi, tapi diganti kali sahur sampai ngempet nafsu tong-tong bleng adzan maghrib nembe saged dahar, maka yo pantes nek ono sing maknani Idul Fitri jarene kembali makan pagi. Nyuwun pangapunten, makna ingkang tepat fitri niku asal kata saking fitrah. Lah, fitrah niku bojone kula. Nun sewu, akhinal kiram, Rama Ki Haji Bardi menika kala wau pas dalem badhe mangkat ngaos wonten menika majelis, wonten kintu salam saking Bapak Dalem kagem akhinal kiram Rama Ki Haji Bardi. Pak Dalem titip salam, nyun pangapunten niki wau dereng sempet pinanggih kali Mbak Yai, dados tak sampaikke teng mriki, sebab walaupun hanya sekedar salam tapi niku tanggung jawab dumugi akhirat disuwuni pertanggungjawaban. Nika Bapak Dalem kintu salam takdim kagem akhinal kiram Rama Ki Haji Bardi lan sedaya warga wonten ing telatah Windusari. Ngapunten ingkang kathah, Bapak kula mboten saged derek ngaos wonten mriki amargi niki jam dan waktu dinasnya itu berbeda. Pak e kula saweg dinas niki wonten Magelang, wonten Magelange kadose tiga tempat wonten Magelang, njur dalem ingkang diutus nderek ngaos wonten mriki. Pak, insya Allah sesarengan kali pemuda Adi Gunung, Ngadi Gunung, Ngadi nggih. Pemuda Adi Gunung ingkang alhamdulillah teng ngisor wit-witan niki jan rasane kaya piknik tamasya nggih, Bu, nggih. Niki namanya jamaah pengajian sekaligus cinta lingkungan. Mula ngaose badhe sekedap napa dangu sak mangke? Dangu. Nantang perkara tiang Adi Gunung. Dangu niku kula minggah jam 11 kirang seperempat, berarti sak mangke mandap jam pinten? Pinten? Jam 2. Ngajine jam 11, mudune jam 2. Berarti sholat duhure 2.30. Oh, modele wong Ngadi Gunung. Sholat duhur 2.30, ya mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Ternyata Idul Fitri asal kata fitrah niku artine suci, kaya dene bayi nembe lahir alias dereng kagungan dosa. Maka karena kita wingi pun nglampahi poso nyuceni badan, nyuceni jiwa raga, yo pantes mawon ketika Syawal kita dapat predikat kaya dene bayi nembe lahir, dosane kembali longko meneh karena wis disuceni karo poso Ramadan. Berarti sing duwe poso Ramadan ya sing duwe Idul Fitri, ya wong sing poso Ramadan. Ora poso Ramadan ra duwe Idul Fitri, duwene mung alor idul etan ngulon karo mangan nuntuk cacing. Mula Idul Fitri cara Jakarta diwastani lebaran. Berarti wong sing duwe lebaran ya wong sing poso Ramadan. Ora poso Ramadan, ra nduwe Lebaran. Poso ora tuku klambi anyar. Wonten wong Mindusari ora poso tuku klambi anyar, wonten? Wonten? Mangkat wonge, mangkat. Wonge mangkat. Kerudunge warna nopo? Sik sik. Ora poso ning tuku klambi anyar, kerudunge warnane, sorry ye. Kerudung ireng ki ora mung Mumpuni to. Eko sing liwat kerudunge ireng. Ah, Bu Sartina kerudunge ireng, Bu Siti kerudunge ireng, Mbak Iro kerudunge ireng. Dadi sing duwe Idul Fitri, sing duwe Lebaran ya wong sing poso Ramadan. Lebaran cara nggen kula Cilacap diwastani badak. Cara mriki napa? Bodok. Mboten bada. Padahal bodo niku asal kata dari bada. Karena bodo bada asal kata saking ba'da. Ba'da niku artine setelah. Setelah napa? Setelah poso Ramadan. Berarti sing ora poso Ramadan ra duwe bodoe. Sore omahe dicet. Wonten teng Windusari ora poso tapi omahe dicet, wonten? Wonten? Mangkat wonge, mangkat. Wonge mangkat. Pecine warna nopo? Mula kenging nopo Kanjeng Nabi kagungan kebiasaan nyambut Idul Fitri kanthi bil bisri wasurur, keadaan ingkang ceria, wajah ingkang bahagia. Soale kala wingi Ramadan kita nembe nglampahi ibadah hakullah, geniku poso yang berhak menilai hanya Gusti Allah. Jangankan tetangga kita, suami atau istri panjenengan non boten pirsa kita niki poso tenanan nopo boten. Bukti nyoto contoh wingi Ramadan siang hari 2:30 sore bapake mokel. What is a mokel? Buka poso ning durung wektune. Cara Jawa Timuran mokel, cara nggen kula Cilacap medhot, cara teng Purworejo mokah. Menawi teng daerah Pantura Pekalongan nyebute jeblos, menawi teng daerah Brebes nyebute mledos. Nek cara Windusari napa? Oh, mokah. Siap. Siang hari pas Ramadan bapake mokah teng kamar ndahar bakwan entek 3,5, kan bibire rada klimis bekas minyak. Ben dianggep poso, saderenge medal kamar mundut anduk, latine dilap sretet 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 ben rada ngripik sithik. Metu kamar rada dilemes-lemesno, ketiup kipas angin langsung miring-miring. Istrine mriksani ngucap, "Wah, bojone kula lek poso mantep tenan." Takke karo putrane, "Ke lho, Nduk, kaya bapak posone tenanan." Anake jawab, "Napa ngertos ibu enek bapake poso napa mboten?" "Ngertos lagi, didelok wis lemes delo-delo idu." Ternyata idu mboten idu niku mboten saged niteni wong poso napa mboten. Merga napa? Poso niku hakullah, ibadah yang hanya Allah saja yang bisa menilai. Maka bulan Syawal niki adalah ibadah hakul adam, karena siji-sijine menungso mesti kagungan salah, duwe dosa. Senajan nggak pernah serawung, nggak pernah ketemu, tapi terbersit pikiran teng sakjroning ati, terbersit duwe opini tentang tiang sanes, niku yo ndadekke gawe dosa. Mula napa Syawal niki adalah ibadah hakul adam, siji-sijine menungso do ngapura ngapuranan, insya. Soale ngapunten, Zaman sakniki riyaya niku mung krasa setengah hari. Benten kalih zaman sengien. Riyaya niku ya sak wulan suntuk ning wulan Syawal. Do sungkem-sungkeman, cara Cilacap purpuran salam bekti. Lah, sakniki riyaya krasa setengah hari. Mandap salat Idul Fitri, dugi dalem dahar opor ayam, ganti seragam keluarga sing anyar burgundi burgundi, sampai utange teng pundi-pundi. Lebar ngaten jur baju anyare diagem, tindak maring tangga sebelah karo fashion show, pamer klambi anyar. Kondure duhur langsung ganti daster karo golek bakso. Riyaya zaman sakniki mung krasa setengah hari. Padahal ngapunten, wulan Syawal niki kok sami tenggene Indonesia ada tradisi halalun bi halalin, ngapura-ngapuranan. Soale Gusti Allah ngendikaaken teng hadis qudsi, "Ya ibadi, hamba-hambaku sekalian, najan sampean rino kelawan wengi berlumur dosa, ning ora usah cilik ngati, asalkan sampean kersa istighfar kanthi sak temene, amangka dosane sampean bakal tak ngapurani." Amin, diamini. Terlambat, wis gede tuwa dadak perintah amin barangan. Tak ulangi malih. Hamba-hambaku sekalian, nek sampean rino kelawan wengi padha gawe salah, gawe dosa, ora usah cilik ngati, asalkan taubate tenanan, kersa istighfar kanthi tenanan, amangka bakalan tak ngapurani dosa-dosane. Allahumma. Terhindar saking segala macam penyakit. Amin Allahumma. Kembali malih, setan karo setan padha ngedebus. Setan yang ngucap, "Yuk, ya piye, adikku tan setan? Ngene lho yo, yuk. Wingi kok Gusti Allah ngendikaaken jarene arep ngapurani dosa-dosane menungso asal menungso istighfar. Kok gampang tenan. Kita niki lek dadi setan, nek ngono ki carane rugi dong. Bisane rugi lho." "Iya. Kula niki wis menggelontorkan dana lho lek dadi setan ben nggodha menungso. Ya urun materi, pikiran, tenaga, piye carane ben menungso ki gawe salah. Lah, kok bareng gawe salah wis digodha karo aku setan, kok malah jarene mung gara-gara istighfar arep di ngapurani. Nek ngene iki carane, ngesuk awal 2027 aku arep pensiun gasik lek dadi setan." Jebule setan karo setan dong gedebus ngaten, raja setan keluar. Tan raja setan niku iblis. Iblis njur gawe rapat pleno. Ternyata sing rapat ora mung pejabat, setan yo rapat. Pas setane rapat, raja setan ngucap, "Eh, warga Windusari, setan-setan kabeh, aku kan mau wis ngomong, jenengan ora usah tersinggung." Soalnya nopo? Dikirane teng Windusari mboten nonton setan? Kathah setan kerudungan ki wonten, ning ora usah ditakoni kerudunge warna nopo. Trauma nyong, trauma. Ujung-ujungnya nyong malih sing nggo dadi tumbal soale. Raja setan ngucap, "Eh, wargane kula setan-setan kabeh, mosok mung gara-gara istighfar kok sampean ki lek dadi setan luntur? Nek sampean dadi setan, mbok ya yo setan tenanan, aja setan setanan. Aku duwe cara. Senajan menungso bakal di ngapurani mung gara-gara istighfar, aku duwe ide piye carane ben setan lek istighfar ora ditompok karo Gusti Allah. Caranya adalah taghofaro, biarkan manusia minta maaf, tapi taghofaro, minta maafnya pura-pura. Minta maaf tapi pura pura pura-pura. Cara Kyai Windusari nopo, Bu? What? Eto-eto." Pantesan mriki Windusari niku pancen basane campur Jerman mriki. Eto-eto. Nek cara Cilacap rada kandel, etok-etok. Mriki etok, oh jebule dadi piyayi Windusari ben rada kepenyek sithik, etok-etok. Cilacap etok-etok. Setan gone nggodha kula jenengan menungso njaluk ngapura niku pun saene luar biasa. Tapi ternyata tesih digodha setan dengan cara taghofaro, njaluk ngapura tapi etok. Napa wonten tiyang minta maaf etok-etok? Kathah. Ana wong lebar salat karo nangis deleweran eluh. Ya Allah. Sakjane kula niki salah nopo? Ya Allah, kok ujiane kula berat tenan. Sakjane dosane kula niki nopo? Lah kok dadak takon? Njaluk ngapura karo Gusti Allah kok dadak takon, ya Allah kula salah nopo? Sakjane kula dosa nopo? Lah kok takon? Niku yang dinamakan minta maaf tapi pura-pura. Taghofaro berarti lek ngibadah etok etok-etok. Teng masyarakat nggih kathah wong njaluk ngapura etok-etok, nyatane wingi lebar salat Id dramatis banget. Istri dugi dalem langsung sungkem teng dengkule suami. Pancen wong lanang niku gantenge mung setahun sepisan. Nggih pas riyaya niku wau sarunge anyar, klambi kokone pun necis, pecise pun melipis, udute rokok Surya. Lepas kelebus, ibune sungkem teng dengkule suami karo deleweran eluh. Pak, ngaturaken sugeng riyadi, Pak. Menawi kula anggen dados tiyang estri, dados istri jenengan, mbok bilih wonten salahe. Saumpama wonten lepate. Lho njaluk ngapura kok saumpama. Minta maaf kok mbok bilih. Njaluk ngapura kok pakai kalimat menawi. Menawi, mbok bilih, saumpami niku barang durung pernah dilakoni. Saumpami niku adalah pegaweane wong ngelamun. Wong lamun kan isine jikalau, seandainya, andai kata, saumpama. Lho njaluk ngapura kok saumpama. Niku sing dimaksud wis kena bujuke setan taghofaro, njaluk ngapura tapi etok etok etok. Lho kok malah wonten sing langkung parah, mandap salat Idul Fitri kepanggih karo kanca lawas, dhek ngucap, "Kang, 00 00." Lagi lek njaluk ngapura menawi wonten lepate, mau wis kegodha setan kok malah luwih parah, "Kang, 00." Tane krungu malah setane bingung, sapa sing marai ngono kuwi kok malah parah banget. Lagi njaluk ngapura pakai menawi empun kegodha setan, lah kok malah jarene njaluk ngapura mung 00, malah rajane setan nek niku. Na'udzubillahi min. Amangka ngapunten, mumpung tesih sasi Syawal, sing wingi kok njaluk ngapura masih pakai kalimat mbok bilih, pakai kata-kata saumpama, apa meneh 00, dibuang. Kita dandani supaya napa? Lek njaluk ngapura angsal pangapuranan saking siang tiang sing ngapurani ya ditampi akhire karo Gusti Allah. Mbok bilih, saumpami, kalau, apa meneh 00 dibuang. Lek njaluk ngapura estu karo Gusti Allah, di ngapurani, ndadosaken berkah ngibadahi kula jenengan. Allahumma. Saderenge lanjut, nyuwun pangapunten, dalem mau nampi titipan amanah saking panitia, sebab amanah wajib saya sampaikan. Amanah niki ditujukan untuk kemaslahatan masjid kita, Masjid Al Jami nih, Masjid Jami Al Mutakin. Ada informasi dari panitia, mohon izin badhe nyampeaken amanah. Begini amanahnya. Mumpuni kaya surat cinta, mesti sing damel surat niki Mas Aan. Ya, Mas Aan konangan. Mas Aan damel surat. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kabar baiknya, kami keluarga besar Pandu Pemuda Ngati Gunung, warga RT 1, RT 2, RT 3 khususnya, dan warga Dukuh Ngati Gunung pada umumnya telah menunggu kedatangan Mbak Mumpuni sekitar 4 tahun. Masya Allah. 4 tahun kami menunggu kedatangan Mbak Mumpuni, dari mulai tonggoku meteng babaran sampai meteng meneh. Meteng babaran nanti meteng meneh. Ya wajar, lek nunggu 4 tahun kok. Kami menunggu dengan sabar karena aslinya kami memang menunggu 4 tahun. Harusnya cuma 2 tahun, tapi karena Mbak Mumpuni pas hari H pengajian di sini ternyata dapat putronipun Pak Kiai Haji Usman Ridho. Berarti pas ijab niku kula, oh, kedahe Pak, lebar Syawal niku kula jatah 2023 napa nggih? 2023 kedahe kula ngaos wonten mriki, ning ternyata karena kula rabi njur akhirnya dintene diundur ngantos dumugi sakniki. Masya Allah, nyuwun pangapunten sanget niki panitia, ning alhamdulillah nek kala semanten tesih dadi wong Cilacap, niki kula diundang wis dadi mantune Kyai Haji Usman Ridho. Dadi ki cilik ireng merongos ngene iki mantu kiai ya. Ngapunten nggih Kiai, nuwun sewu. Mpun caket wonten mriki, nek saking Cilacap nggih kedah jam 6 pagi kula lek mangkat. Lah, kula wau saking Menayu, saking Kecamatan Bulu, mangkat niku jam 09.15, dadak sarapan dhisik dimasake karo mara sepuh. Ya beginilah resikonya dadi mantu limited. Guyonan-guyonan. Berikutnya informasi dari panitia. Kabar yang kedua, dalam rangka ikut merewangi. Ini basa asli Windusari. Merewangi kemaslahatan dan pelebaran Masjid Jami Al Muttaqin, duit infak sodakoh jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Seratane kados niku, cuma kebablasan antuke maca. Bu, Bapak-bapak panci kalem-kalem, benten kali wong wedok mbranyak kabeh. Nun sewu Bu, panjenengan kalian kula Mumpuni niki badhe diajak sedekah. Kinten-kinten menawi diajak sedekah ikhlas mboten? Masya Allah, nek ikhlas berarti saking dalem sangu arto. Masya Allah, disangoni bapake napa sangu dhewe? Sangu dhewe. Melas tenan ya Allah. Pripun ora sangu dhewe, wong jenengan sing nyekel duwite kok ya ora sangu dhewe. Lah, niku lek sangu dhewe asli artone piyambak napa artone bocah luwian THR wingi? Soale nek musim Syawal kados niki tuwa-tuwa do paceklik, sing sugih-sugih malah bocah cilik. Ponakane kula teng Cilacap wingi ditotal angsal THR sangu-sangu saking sederek totale Rp3 juta. Ponakane kula, Mbak Yui Pare kula nembe laporan. Ki duit saka ngendi? Ya salah satunya dari tantenya yang lagi megang mic ini. Lho, nyangoni ponakan ya ora mung 100, ora luwes, minimal 500. Kersa purun dadi ponakane kula. Apa berubah Mumpuni dadi tante-tante niki? Lah, sing akhire sing sugih-sugih cacah cilik. Lah, akhirnya bulan Syawal sering terjadi kasus investasi bodong, dimana ibu-ibu nek meriksani putrane nyepeng arto mesti boe ngucap, "Eh, cah cilik mboten pareng nyepeng duit akeh-akeh." Jurus pamungkas wingkinge, "Rene, tak simpeno." Padahal barang disimpen berarti barange wutuh. Nek nembunge utang wajib disarut. Datang nek njaluke kok nembunge nyuwun, berarti sak paweh anak. Sering niki nek teng masyarakat, investasi bodong yang kita orang tua harus ngerti hukume. Wonten sing ngucap, "Lho, Mumpuni ya padha bae kok, soalnya ke duit tak jaluk kan nggo tuku beras, ujung-ujungnya ya nyang wetenge kuwi bocah, kan padha bae." Ho. Tapi yang namanya kewajiban memberi nafkah adalah bapak ibu. Lah, sing maringi niku kan akote nyangoni putrane jenengan. Lho, kok artone kali jenengan diagem, berarti jenengan wis mundut hake kue bocah. Jangankan ngaten, wong kula niki wis dirabi bareng kula kok silaturahim tenggene tiang sepuh kandunge kula, dume kula ngertos nggon-nggonane simpen-simpenane beras, kula mundut beras mae kula tanpa seizin dan sepengetahuan ibu saya sudah termasuk nyolong. Nyolong lho, pemaling jenengan. Pinten-pinten badanan ngono ki terus karo putrane jenengan, mengko dugi dalem ditotal niku. Ketimbang enjing tenggene akhirat malah jenengan berat pertanggungjawabane, mending mumpung tesi teng alam dunya. Setuju? Oh nggih, kok setujune abot tenan. Oh, ampun kathah soalnya artone sing masuk jenengan. Ya Allah, muga-muga jenengan dadi wong to sing iso dadi teladan, contoh apik nggo putrane. Allahumma. Panitia yang bertugas ngedaraken kotak infak, jangan keburu muter, tapi satu kotak infak naik dulu teng panggung mriki. Akan saya mulai dari Mumpuni. Kenapa kok Mumpuni kudu melu sodako? Soalnya nek mangke ora melu sodako, tersiar kabar jebule mantune Ki Usman ki jarkoni, iso ngajar ora iso nglakoni, repot. Dados monggo, salah satu panitia yang bertugas ngideraken kotak infak naik dulu teng. Nyai, Ibu-ibu hajah wonten ing nginggil panggung menika, apa malah Ibu Lurah, alhamdulillah ya radi lumayan nggih bengkokipun Bapak nggih, Bu Lurah nggih, nek ora sedekah ya kebangetan. Ning nggih pengajian hari ini saya yakin Pak Lurah sedekah pun kathah. Monggo sing kepanasan saged pinarak mriki, Bu, teng sebelah kiri niki, ben boten terlalu benter Bapak Ibu. Nun sewu, monggo-monggo mados lokasi ingkang radi teduh wonten mriki, monggo-monggo. Kula ngajine nggih santai. Soale napa? Soale lek ngaos sampai jam 2 sonten sak mangke. Nggih. Dereng siap kotak infak ya? Dereng siap? Siap. Jenengan kali persiapan, Bung, rogo dompet. Rogo dompet. Sing ora nggak dompet utang dhisik karo sebelahe. Ngesuk gampang disarutangi, monggo-monggo. Akan saya arahkan. Silakan rogohlah duit sing paling sae. Duit sae mboten abang, mboten biru, mboten hijau, tapi duit saya niku mastatho'tum, sesuai kemampuan. Sodako niku sae, tapi harus sesuai kemampuan. Sing kirane sugih gone sodako ya umume wong sugih, sepeda motornya PCI karo NMAX, gelangnya selengen nganti tekan kelek, ali-aline sakeong-keong, kalungnya dawane tekan wudel, kok masa sedekah nggo masjid 2000? 2000 disolasi meneh. Ya duit tetap duit monine, tapi mastatho'tum, sesuai kemampuan. Artone pun dicepeng, Ibu. Kalau sudah dicepeng, duitnya diangkat ke atas, tak absen rin. 5000, 5000, 5000, diangkat, diangkat artone. 5000, 5000, 5000, 5000. Alhamdulillah, 5000-an kabeh, sing digegem 2000. Dan nopo-nopo, mastatho'tum, sesuai kemampuan. Artone pun diangkat, Bu, tempelaken teng bibir, mboten nggih dikunyah, dilantari donga. Ya Allah, lantaran sedekah niki muga-muga kula sak keluargi sehat walafiat, anake kula soleh solehah, keluargine kula adem ayem tentrem, kula sak keluargi enteng ibadah, dijauhkan dari wabah musibah, usahane kanthi lancar barokah, keluargine kula adem ayem tentrem. Artone dicemplungaken ngaten nggih, Bu. Sing dihajat napa mawon, cobi ndonga dilantari sedekah menika wau. Sekedap niki, setunggal mawon amplop gede. Iya. Matur nuwun. Saya mulai dulu dari Mumpuni, monggo Bu Kaji, alhamdulillah sing gelange Masya Allah. Pating klantir, monggo. Sodako kok mawi dadak malak barangan, dadak meriksani gelange barang. Monggo, monggo, Bu Lurah, Bu Lurah. Niki sudah dimulai dari panggung meriki, mangke panitia pun kotak infake pun sami siap. Monggo kotak infake menawi pun siap, dipun edaraken kotak infake sinambi kalih donga. Dongane setelah Ramadan. Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyiatina, waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyiatina. Yo rebanane nyambut gawe, nyambut gawe. Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyiatina, waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyiatina. Bunga Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyiatina. Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana waghfir lana wa kaffir sayyiatina, waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyiatina. Ya Allah, Maha Pengampun, jembare rahmat, kula suwun saged salat lan guyub rukun, kula syukur lan matur nuwun. Saged salat lan guyub rukun, kula syukur lan matur nuwun. Ya Allah, mugi-mugi rizki jembar wong kang sabar, ananging wong kang nakal muga-muga ndang cepet sadar. Kok modar? Iya Allah. Nembe njaluk ngapura dosa meneh. Tak ulang, tak ulang, tak ulang. Ya Allah, mugi-mugi rizki jembar wong kang sabar, nanging wong kang nakal muga-muga ndang cepet sadar, ananging wong kang nakal muga-muga ndang cepet sadar. Allahumma, dongane Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyiatina. Saged napa mboten? Dereng, dereng saged. Ya wis, jenengan mangke mengikuti kula. Kula sing mungel riyin, jur jenengan mengintili ten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyiatina. Saged nggih? Nek dereng saged, niki wonten cerita biyen sahabat Sayyidina Umar bin Khattab menika ditangleti kali suku Badui. Suku Badui niku lagi belajar sholat ning keliwat-liwat rokaate. Duhur sing tiga rokaat, asare empat rokaat, tapi maghribe 2 rakaat. Kewolak walik niku suku Baduy lek belajar sholat. Akhirnya bareng tanglet kalih Khalifah Sayyidina Umar bin Khattab, jur ngendikaaken, "Sampean kan wong suku Badui, biasane seneng seni, dilagu ya rapopo. Duhur 4 rokaat, asar 4 rokaat, maghrib 3 rokaat, isane 4 rokaat, subuh 2 rakaat, digawe lagu rapopo, ben pinter apal." Akhirnya dilagu. Dados jenengan kok onten donga rada angel, dinada dilagu mboten napa-napa. Ning nek wis dilagu aja njur dijogeti, dume-dume dijogeti. Non sewune, ono mandan bener, bapakku NU, ibu muslimah, tapi karo jogedan ya salah. Nek jogete niku wau bareng ora jogedan, digawe nada variasine iku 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 iku, wis liwat. Nah, niku sing boten pareng. Dadi dinada supaya napa? Lek ngapalke niku luwih gampang. Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyiatina, waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyiatina. Sareng-sareng, Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana waghfir lana dzunubana وكفر سيئاتنا waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyiatina. Ya Allah, kula nyuwun rizki jembar, wong kang sabar, ananging wong kang nakal muga-muga dan cepet sadar. Waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyiatina. Sallu ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap muter, sorbannya tetap keliling, infaknya nggih tetap dijalanaken, kersane ngaose dilanjut supaya efisien waktu. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken agung panuwun kanthi sedekah panjenengan. Allah telah berjanji, in ahsantum ahsantum li anfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Allahumma. Hari ini panjenengan sodako arupi yotro, duit arto, mangke Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan boten arupi arto malih, tapi digantos dateng Gusti Allah bentuke badane sehat, sehate walafiat, putra putri soleh solehah, usahane lancar, karirnya bagus, diguyub rukuni tetangga, ngibadahe dadi tambah enteng. Niku gantos saking panjenengan sedekah kangge nolak bala, narik rizki, rizki ngambeta manfaat maslahat. Allahumma. Bali malih niki saestu, Bapak Ibu sing sami kepanasan, ngasto payung mboten napa-napa kok. Sing wingking kaling-alingan, ngapunten, niki situasi darurat. Jenenge tiang niku badane nggak sekuat pada umumnya. Tiang ono sing memang pancen badane lemah sak piturute, khususnya sing beto putra alit, sing lansia. Monggo ngasto payung, payungnya diagem mawon, mboten napa-napa. Monggo, monggo, Bu, payungnya diagem. Leres, payungan mawon. Sing mboten ngasto payung radi maju mriki, mados lokasi ingkang sekeca. Monggo ngaose. Lah nggih, sing beto putra alit, ngapunten ingkang kathah. Sale fisike menungso niku ya fisik menungso pada umumnya ya ana sistem metabolisme sing rendah barang, kepanasan setitik kelenger, ora keduman snack mumet. Lah niku apa malih sing jumeneng. Dados kula suwun kanthi sanget, kula nggih badhe mengamankan pengajian, koyoke ya jenengan karena kebagiane tempat wonten mriku nggih. Ngapunten saestu, sakjane nggih saged pinarak wonten mriki, kersane mboten teng pinggir mergi, kersane antuke ngaos menika saged lancar. Pokoke kita menyesuaikan, ngaten nggih, Bu, nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi nyambut Idul Fitri kanthi bil bisri wasurur, keadaan yang cerah ceria lan bahagia. Pertinyi ini, pertinyi ini. Tiang bahagia niku tiang sing kepripun? Apa dumeh berase kathah jur bahagia, anake sehat kabeh jur bahagia, duwite akeh bahagia, bodho klambine anyar bahagia? Mboten. Jebule hakikatnya bahagia niku kumpulan dari seneng dan selamat. Kula ulang, bahagia niku ternyata kumpulan dari seneng lan selamat. Soalnya wonten tiang seneng tapi ora selamat. Sinten seneng tapi ora selamat? Contoh, jenengan warga Windusari nembung utang karo Lurah Yusuf Hidayat. Pak Lurah rawuh mboten menika? Rawuh menika Pak Lurah. Masya Allah, kula kintu wau Pak Kiai mriki, Pak Lurah. Masya Allah, margi lungguh sesarengan Mbah Yai, Mbah Kiai Bardi lan Mbah Yai kesepuhan wonten Windusari. Insyaallah dipun berkahi ngilmune saking para Mbah Yai, amin Allahumma. Ngapunten, Pak Lurah Yusuf Hidayat, menawi dibali teng masyarakat biasane Lurah Yusuf napa Lurah Hidayat? Lurah Yusuf, siap. Ana wong seneng ning ora selamat. Jenengan nembung utang kalih Lurah Yusuf, ibune batin kenal ya ora, sepisan tonggo adoh, sederek ora, biyen malah ora melu nyoblos. Lho, kok dadak adoh tenan nembung utange karo Lurah Yusuf. Niki nggih gambaran. Ya mantes-mantes nek dadi kepala desa ya nyepeng arto. Akhirnya jenengan nembung utang tindak tenggene daleme Pak Lurah Yusuf karo ketayapan. Pirsa ketayapan? Ketayapan iku diam-diam ben ora konangan tangga. Nek cara Cilacap ketayapan. Miring-miring mlampahe kaya yuyu kangkang. Tekan daleme Pak Lurah mboten mlebet, namung ngelongok ning gone lawang. Jenengan ngucap karo Lurah Yusuf, "Lur, nek kula diutangi ngarah 100 napa wonten? Nek wonten, insyaallah niku ngenjang lebar bodo. Nek kula wis adol endok, insyaallah langsung tak saur utange. Tapi kula nyuwun, kula nggone nembung utang aja ngerti bojone kula ya, Lur." Ternyata Pak Lurah pengertosan, kanthi bijaksana Pak Lurah mangsuli, "Insya Allah nek ngarah 100 ya wonten, tapi nek jenengan nembunge 100 yuta, kula tak nembung karo Presiden Prabowo. Soale kula niki nembe setunggal periode dereng balik modal. Apa malih niki lagi prihatinan garap Koperasi Merah Putih." Tapi senajan ngaten, Pak Lurah langsung mlebet teng kamar, mundut arto, njur menika arto 100 diparingaken kali jenengan. Kenal yo ora, tangga celak nggih mboten, malah mboten derek nyoblos. Kok nembung utang diparingi najan 100? Kinten-kinten jenengan sing nembung utang seneng napa mboten? Seneng, berarti jenengan masih dipercaya teng masyarakat. Oh, Pak Lurah nyatane tesi mempercayai jenengan. Ning bareng jenengan nampa arto 100 dugi dalem menika terus diuteraken nggih butuh, ternyata bodoh lebar adol entok, artone ora terus nggo nyaur utang. Jebule nggo tuku klambi anyar, seragaman keluarga. Akhirnya niku arto mboten nggih nyaur utang. Pancen Pak Lurah mboten nagih, tapi karena pun jatuh tempo pada hari H, mesti jenengan ya rasane ora kepenak, dahar ora enak, sare ora kepenak, tidak nyenyak. Lagi sarean mohon krungu wong ketok-ketok pintu, langsung geligah ngadeg. Dibukane lawang, dikirane Pak Lurah nagih utang, jebule tanggane mangsulaken centong. Seneng ning ora selamat. Tapi ono juga wong selamat tapi ora seneng. Ra utang, mboten gadah tanggungan pancen, tapi ternyata riyoyo beras mboten nonton, anak ora ana sing bali ngomah, malah sing kakung badane sehat ora gelem kerja. Duit longko, sing kaku mung gedadar, gedodor, kelalar, keleler, ora gelem nyambut gawe, nang isine mung ngarep-arep BLT karo PKH. Ketambahan listrike muni tatit tatit. Niku sing diwastani selamat ning ora seneng. Dados bahagia niku hakikate kumpulane seneng lan selamat. Mula Kanjeng Nabi ngendikaaken arbaun minas sa'adah, kebahagiaan itu didapat dari empat sumber. Maksudnya Kanjeng Nabi, wong bahagia niku jikalau punya empat. Empat nopo niku? Ngendikane Kanjeng Nabi ingkang sepisan, darun wasi'un. Saya ulang, kebahagiaan itu didapat pertama saking duweni darun wasi'un. Artinya bahagia itu didapat dari duwe omah senajan gede, sing penting apik. Pak Lurah ngujung hahaha, jawabe yo karuan. Berarti nek Pak Lurah ngujeng lek ngaos tenanan, berarti Pak Lurah jiwa dan raganya lungguh teng mriki. Soalnya wonten ragane lungguh teng pengajian tapi nyawane lagi nyekel remote neng omah karo nonton TV. Sumber bahagia didapat dari darun wasiun, duwe omah senajan gede sing penting apik. Ibune jawab, "Yo iyalah, wong ora seneng." Ya iya, ketimbang duwe omah wis cilik, gubuk reot, angger udan gendenge bocor, doyonge cagak ngulon, ning tanggul kali meneh, kiamat kan. Mending duwe omah yo gede, mewah, megah, halamane luas, gampang lek ngatur. Ibu-ibu tenggene ngandhap wit mirah, cara nggen kula niki wit mirah, iki wit, oh, wit sengon. Jebule Indonesia ada 720 bahasa. Cara nggen kula wit mirah, mriki sengon. Ibu-ibu teng ngandhapin sengon batin, sumber bahagia duwe omah apik, mewah, megah, halamannya luas. Kalau begitu Islam materialistis dong. Kalau begitu wong Islam kudu sugih dong. Kalau hadis Kanjeng Nabi darun wasiun, sumber bahagia niku duwe omah apik tur gede adalah sumber bahagia, boleh niku dimaknani begitu. Tapi ternyata darun wasiun dawuhe Kanjeng Nabi punya makna kiasan, makna majazi. Sumber bahagia darun wasiun artine duwe ati sing apik tur jembar. Nek manae luas, atine jembar, keadaan nopo mawon mesti bahagia. Senajan omah namung sepetak, tapi suami kok kerjone halal, anak gelem do ngaji, ngajine pinter-pinter, ning omah manut-manut, suami istri guyub rukun, senajan sing kakung hasil ora sepiro, tapi merga halal ini kun dadosaken berkah, jur atine padang, atine luas, atine jembar, omah sepetak pun rasane luas. Jan omahe gede, lantai 26, anak banyak, istri papat, ning tukaran mawon, padudonan mawon, omah jembarana ya rasane sempit. Suami istri turu sare mesti ungkur-ungkuran, bapak nengen, ibune ngiwo, adu bokong. Lagi dahar yo jengkel-jengkelan, padudonan sampai gebyak-gebyak no meja. Bukannya dahar makan sekul malah ngletak piring. Terus sing lanang jengkel lagi muntap-muntap, emosine pun muncak, malah sing wedok nambahi, "Pateni wae, pateni ya." Maaf, maaf, Bu, kadang-kadang ngono wong wedok, sing lanang lagi jengkel wis nendang lawang, banting piring, sing wedok menambahi, "Pateni wae, pateni wae." Tak paringi pirsa, Bu, secara ilmu psikologi, secara psikis mental, wong lanang niku 80% mikirnya pakai logika, 20% pakai rasa. Itulah kena apa wong lanang nek nesu jengkel niku ora kakean omong, malah mundut helm, beto kontak motor, terus tindakan, senajan namung lungguh ning pinggir dalan karo klepas klepus. Kakean pikiran niku namung mung dimpek yambek, mulai udut klepas klepus, jan golek utangan nang ndi meneh ya. Ini utangan ning nggone Lurah Yusuf urung sarutang. Kok duit kurang, beke golek utangan ngendi meneh. Wong lanang sekali jengkel mung paling nanggor lawang, banting piring. Niku wong lanang, karena secara psikis 80% wong lanang mikirnya pakai logika, 20% pak rasa. Mulane wong lanang nek nesu mboten kakean drama, beda karo wong wedok. Secara psikis wong wedok niku 80% mikirnya pakai rasa, lah sing 20% pakai logika. Bukan berarti wong wedok bodoh, malah justru wong wedok niku instingnya terasah. Mula kenapa dungane wong wedok lebih mandi ketimbang dongane wong lanang? Soalnya napa? Wong wedok niku pakainya perasaan, insting. Tak perasaan, ono masalah opo bae mesti nangis. Anak meriang nangis, ora iso bayari utang nangis, ora iso setor arisan nangis, ora uli arisan luwih-luwih. Mula nek wong wedok sekali jengkel ngecomprang kayak knalpot bocor, opo bae sampai-sampai no. Mula ya pas nek wong lanang keturunane Nabi Adam mingkem, wong wedok keturunan Siti Hawa manga. Dadi kata omonge ning kula suwun, nek wong lanang sekali jengkel kok nganti ngucap perkara utawi sampai nendang lawang sak piturute, sing wedok aja nambahi lek ngucap pangandikan kata-kata. Kuwi wong lanang lagi jengkel-jengkele, lah kok malah nantang, "Pateni iki, pateni iki." Maka walaupun rumahnya mewah, tapi suami istri tukaran mawon, tutonan mawon, jangankan malaikat rahmat, bocah mawon boten betah teng dalem. Mula terkadang maaf, onten anak yang bapaknya masih hidup, ibu si sugeng, nggak cerai juga, tapi si anak niki rasane koyo yatim piatu. Soalnya napa? Bapak ibune egone gede, senenge tukaran padu, ora maringi contoh apik. Na'udzubillahi min. Maka konsep saking Kanjeng Nabi, "Baiti jannati", rumahku adalah surgaku, niku pertama rumah sing kanggo maca Al-Qur'an. Senajan jenengan ngapun tesi belajaran, tetep diwaca Qur'ane. Blas mboten saged maca Qur'an, kathah salate, kathah solawate, kathah dikire. Senajan antuke salat mawon Fatihah rapati paseh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil ngalamin. Arrahmanirrahim. Tapi kan sholatnya nggak pernah telat. Daleme nggo salat niku adalah rumah ingkang gangge maca Quran. Rapati pinter maca Quran, tapi ana masalah elinge karo Gusti Allah. Kaget setitik nyebute asmane Gusti Allah. Maka daleme jenengan, jangankan malaikat rahmat, bocah betah teng daleme jenengan. Derek kali ngendikane Mbah Gus Dur, Al-Quran qadim wahyu minulya, tanpa tinulis bisa diwaca, iku wejangan guru waskita, den tancepake ing jero dada, den tancep ing jero dada. Ya Rasulullah, salamun Ya Rabbi Asyadi wa Taruji Alqat yaji Rabbal Alamin. Ya Uhair. Soleh bagus atine, krana mapan saring ilmune, laku thoriqot lan mak uga hakikat rasane uga manjing rasane. Sallu ala Nabi Muhammad. Sholawat ben jan adem-adem banget nggih, Bu, nggih. Senajan panas kados niki, sholawatane ya dadi gawe adem nggih. Senajan sholawat jaman saniki ya apik-apik, ning kula suwun ampun kaken variasi, apa meneh ketambahan iku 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 iku. Niki grup rebanane karena semangat ijo-ijo. Grup rebana dari mana? Oh, dari mriki, Masya Allah, bosone anyar. Dari mana? Dari mriki. Mau kemana? Mau ke mriku. Niki saya sawer rumiyin, monggo, Mas, nggih tumbas dawet ireng teng Pituruh Purworejo mriku. Sami-sami, kinten lek mangsuli ora repot-repot tapi ditampi. Ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri nggih, Bu, nggih. Lah nggih, mudah-mudahan tambah sholawat tambah mahabbah, tambah mahabbah tambah syafaah. Amin Allahumma. Niki kepanasan mboten apa, Bu? Mboten napa-napa. Soalnya kula mboten tega. Saweran. Pak Lurah, wargane jalan celamitan banget, yakin, sumpah. Ya Allah, malah jaluk saweran barang. Wong kula ngaos teng mriki diamplopi apa orane be durung ngerti. Kula jenengan malak karo Bu Nyai, Mbah. Niki kaya kayane mau sing teng mriki pancen sebelah kene rada mbranyak-mbranyak, pancen sebelah kene. Tak titeni niki kula kecakar mau niki. Jajal pelakune sapa mau, jajal? Niki mboten ngertos, niku mungkin saking katet yang pingin salaman kok mak kelicir getih ngaten wau, akhirnya tak timpet sik. Alhamdulillah rada perih niki. Sapa ki pelakune, jajal sapa? Ngenjing bapak-bapak, ibu-ibu, enjenengan kalau badhe tindak ngaos tulung ya, Pak, kukune dok diketok isik, Pak. Estu jenenge ibu-ibu zaman sakniki muslimat niku rasane ketrio macan, Pak. Lek salaman iki kali graut-graut niki ya ora apa-apa lah. Terima kasih ya, Bu, udah dikasih tanda kasih kali panjenengan. Dadi kelingan rada jero soale niki kula bawatin, walah islu kamalila niki tangane kula niki bekas cakaran-cakaran sedanten niki. Lho, ketambahan anyar saka wong adi gundung ki. Ora apa-apa lah, aman-aman. Mengko tak laporke karo bojoku sampean. Sallu ala Nabi Muhammad. Kang aran soleh bagus atine krana mapan saring ilmune. Mula konsep baiti jannati, rumahku adalah surgaku, ke rumah sing kanggo sangu ibadah, rumah ingkang kanggo maca Quran. Sampai Imam Al-Ghazali dawuh tangkene kitabipun Al-Ihya Ulumaddin, la yadkhulul malaikatu al baita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesi ono asune. Maaf ngapunten, kula tidak dalam rangka ngucap kasar, kotor, saru. Kok kula terlalu kasar ngucap asu, nuwun sewu. Basa aluse asu nek cara Windusari napa, Bu? Ah, segawon, sego kucing. Sego kucing kuwi ning angkringan, kok sega kucing, segawon. Menawi basa Indonesiane anjing, bosokke teng lare alit baung utawi guguk. Nek cara basa Jepang kuwi kirik. Cara basa Jepang. Ternyata Imam Al-Ghazali ngendikaken la yadkhulul malaikatu al baita fihi kalbun, malaikat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesi ono asune. Ternyata ini bukan makna lafdi, tapi niku makna maknawi. Rumah yang dimaksud kali ini, tapi ternyata malaikat rahmat tidak akan masuk maring atine menungso kalamun atine menungso tesi ono kotore najis. Ngapunten, Bapak Ibu, sanajis najise asu esi bisa disuceni. Jangankan air liurnya, jangankan dagingnya, wulu telese asu niku mengandung kotoran najis mughaladzah. Tapi senajis najise asu esi bisa disuceni pakai tujuh basuhan air yang salah satunya dicampur dengan tanah. Antuke nyampur karo tanah, tidak di basuhan ketujuh terakhir, tapi tenggene antara basuhan 1 sampai ke 6. Artinya senajis najise asu esi bisa disuceni, tapi najise atine menungso arep karo apa lek nyuceni, arep karo nopo lek ngilangaken? Napa najise atine menungso? Sifat sirik, iri, dengki, pamer, sombong, kemedhe, kuminter, kementhus, sumuki, kumayu, gumagah, pelit, medit, betitil, bakhil, kikir, kucring, jelantir, kaya upil kudanil. Tepuk tangan sih. Oh, ngomong ngono kuwi angel kuwi. Saya tidak sedang nyeramahi jenengan, kula yo nyeramahi awake kula dhewe. Soale napa? Kula niki yo menungso sing tesih kathah dosa. Kula lupute bahkan bisa jadi atine kula yo ana najise. Nyoto, Bu, wingi kula diutegur karo Gusti Allah. Kula ngaji teng Banjarnegara, solane adem sangat sebab ono asene. Mula kula ketagihan salate teng mriku mergo nyaman. Pas kula niku saking Cilacap, asisten supir saking Cilacap, kula ajeng wudu, ning ternyata asistene kula pamit badhe teng kolah, teng kamar mandi. Akhirnya kula wudu rumiyin. Pas kula badhe wudu niku kula sumerep wonten mbah-mbah sekitar yuswa 70-an tahun lah kirang langkung, ning tak delok praupane kaya wong ora ndek duit banget. Pancen celanane 3/4 pun lusuh, ngangge kaos oblong pun bodol, ngangge topi cemeng. Ternyata piyambake mbetu buntelan kresek warna ireng. Kula penasaran, tapi piyambake mboten ngertos saweg kula titeni. Bareng kula setelah meniteni dan menengeri, ternyata niku buntelan kresek ireng isine celana panjang, badhe nggih salat. Mak keranyas atine kula. Kula batin, berarti ki wong sing kudune nampa sebagian amplopku iki." Akhirnya kula langsung cepat-cepat wudhu. Bar kula nglampahi salat, asisten supir kula nggih pun salat. Tak delok, oh, simbah tesih teng musala. Kula cepet-cepet teng mobil, kula mundut arto. Asisten kula niku paham nek kula pun cepet-cepet teng mobil mundut arto, berarti wonten tiyang sing badhe kula paringi, karena kula nek maringi teng tiyang mboten saking tangane kula langsung, tapi asisten utawi kadang supire kula. Supaya nopo? Kula kuatos sing diparingi kok ngertos niki sing maringi mumpuni, dikirane lagi pencitraan, dikirane lagi nyalon gubernur. Indonesia lagi musim politik ngeten niki. Tenang, kula mboten bahas politik. Sepisan, kula mboten dari orang partai, paling kula niki dari Partai Perwadonan. Nah, pancen nek ngaji biasanya yang belani wong wedok. Nek ora cerita masalah politik aman. Soalnya wau kula dititipi pesen kali panitia Forkompincam Kecamatan Windusari niku ngendikaaken jangan menyampaikan dan nyinggung-nyinggung masalah politik. Masalah politik, ujar kula, wis ora musim pemilu kok ora oleh bahas masalah politik. Ternyata napa, kados MBG lan sak piturute. Kula nggih manut mawon. Pemerintah Windusari sae, berarti tandane masyarakat kita niki wonten ing Windusari piyayine menika ngertose tindak ngaos yo halal bihalal, yo pengajian tetep tentang halal bihalal. Ngaten nggih, Bu, nggih. Tekan pundi niki? Oh iya, pas badhe kula paringi arta, kula titipaken kali asisten kula, "Mbak, niki tolong ya paringaken kali mbah-mbah niku lho sing teng ngajeng musala." Diparingaken kali tiange. Lah kok asisten kula matur ngeten, "Ki Mbak, mumpuni tak paringi ngertos. Mbah-mbah wau nika sing lungguh teng ngajeng musala sing ngangge kaos ireng bodol. Aku weruh semata-mata kuwi wong nguyuh ora cewok, Mbak, mumpuni." Tenane bisa sampai ngertos aku ki weruh semata-mata. Malah lek pipis kowe ngatar ning gone tempat wudune wong wedok. Ngatar, ngatar, Mbak, mumpuni. Malah ditabrak nih tembok. Estu napa? Heeh, sempet tak sentak teng kula. "Mbah, aja wudu ning kono, ki tempat wudune wong wedok. Mbok yo kowe ngerti WC ki nang ngarep lho. Ari mlaka 10 langkah kok yo wegah. Wis aja nguyuh ning kene." Pancen lebar tersentak nyong weruh semata-mata. Ora cewok. Mung diobat-abit nodok. Terus diselentik dia lebokne meneh sletingi. Tenane. Nih, Mbak. Heeh. Lah, dadi ki lek salat ora cewek, ora cewek. Lha kok wong piye? Tapi wudu, wudu ning ora cewek. Peniteni ngemat kok niku sing akhire akhir sistene kula jebule nganti ngemat. Kulane sampai kula badhe maringi arta niku njur dipenggah kali asistene kula, akhire mboten sios tak paringi. Bareng mboten sios tak paringi, kula nerusaken perjalanan. Dalune kula ngisi pengajian teng Kecamatan Sigaluh, Kabupaten Banjarnegara. Tapi pas perjalanan kula niku kali mikir. Kula mikir ngeten. Kula ngrasa niku kaya ditegur karo Gusti Allah, dielingaken bener-bener. Kula teng ngrasa ngeten, "Mumpuni kowe kok sok suci tenan. Mau ngarep maringi duit sepira ora kok dadak nilai wong cewek apa ora?" Kula ki rasane ati kaya ditegur saestu. Akhir tak pikir mawon, kula mikire ngeten. Kok iso ya lek salat kok ora cewek? Tak urut, tak urut. Bareng kula urut ketemu garis besare. Pertama, kenapa pipis teng tempat wudhu? Karena ngapunten ingkang kathah, pipis teng pom bensin niku berbayar Rp2.000. Lagi ngapunten, piyambake mon praupane ra ndek duit kok malah nguyuh bayar 2.000. Teng mriki, teng Windusari, khususnya teng Gunung, 2.000 malah nggo sedekah masjid. Lah, masa 2.000 kok nggo bayar pipis, mikire mbah-mbah niku wau ngaten sepisan. Yang kedua, kok mawi pipis teng tempat wudu wong wedok, mboten tempat wudune wong lanang? Karena ngapunten, Bu, jenenge gambar sakniki antara toilet putra karo putri mboten ditulis putra karo putri, mung gambol tok. Lho, kadang-kadang Bambang ki mboten pirsa ndi lanang ndi wedok, akhirnya sak nguyuh-nguyuh teng mriku. Yang ketiga, sakjane yo arep cewek jane. Mung kesesu disentak karo asistene kula, akhirnya mung diobat-abit tok, diselentik deal, lebokne meneh disletingi. Berarti yo ngapunten ingkang kathah, sakjane yo ora salah niku mbah-mbah niku wau. Kula mawon niki sok suci. Akhirnya wangsul pengajian kula diantar teng Temanggung. Karena asisten kali supir kula wangsul teng Cilacap, pagine wekdal niku kula ngaji teng Magelang. Sing akhirnya kula ajeng mapan tilem mboten saged merem-merem. Akhirnya bojone kula tanglet to. "Ayang embet." Yo karep-karep nyong bojo-bojone nyong kok. Yo ngapunten ingkang kathah, Bu. Nek bojo rabi nembe 2 taun ya wajar ngundange ayang embet. Anjenengan sing pengantin lawas, pengantin bodol, bodolan pengantin. Itu ada panggilan yang lebih romantis ketimbang ayang embet. Napa niku? Biyunge bocah. Ah! Lebih romantis ketimbang ayang embet. Bojone kula tanglet, "Dik, kawit wau kok ora merem-merem. Keng napa to mboten saged tilem?" Akhirnya tak criosaken napa wonten kali bojone kula. Bareng kula crios kok lah bojone kula malah moyoki ngeten. "Kuwi tukang ceramah aja mung ceramah-ceramah tok. Sampeyan ditegur kuwi karo Gusti Allah." Lah, terus kula piye? Kula rasane ki dosa banget kula rasane. "Ya wis, saiki ngaji. Dadi yo tukang ceramah kudu ngaji rasa." Kaleres bojone kula mendhe nembe wangsul kliwonan saking Tegalrejo, angsal bahan materi kok dilala yo pas niku kali kejadiane kula. Bojone kula ngucap, "Mbok jere sapa ki ciri-ciri ben ngilmune sampeyan lek ceramah yo manfaat. Dadi yo kudu ngaji rasa." Akhire tengah dalu 2.30 subuh dadak dibukakno kitab kula karo bojone kula. Bentene antara bojone kula kali garwane Samang. Samang. Wis ketularan Temanggung gen Kecamatan Bulu, nyong karo Samang. 2.30 subuh kula dadak dibukakno kitab. Ki bedane bojone kula karo garwane Samang. Nek bojone kula, kula mboten saged tilem dibukakno kitab. Nek jenengan mboten sare, bojone jenengan bukakno jendela. Bukakno kathok. Ising payungan kuning-kuning wong telu ki kuwi. Dudu aku sing ngomong lho ya, Bu, ya. Ibuke sing marahi, engko dikira aku ceramahe vulgar karo saru barang. Dibukakno jendela. Napa mboten sare dibukakno jendela? Ben saged menghirup udara segar, njur sarene terus nyenyak ngono. Nang ngarep dhewe salah pahaman, ngaji pikirane ngono-ngono. Dibukakno kitab, sing dibuka wedal niku kitab Nasaihul Ibad. Ternyata. Sayyidina Umar bin Khattab ngendikaaken, "Innallaha ta'ala katama sittatan fi sittatin." Gusti Allah menyembunyikan enam perkara di dalam enam perkara. Salah satunya adalah katama auliya'ahu bainan nas. Allah menyembunyikan wali-wali nih Gusti Allah di antara kita-kita niki menungso. Saya yakin niki, ya mugi-mugi mawon di antara kita niki onten waline Gusti Allah. Amin, diamini. Nah, nek amine bareng-bareng, mbok jare sapa si wali niku nderek amin. Dadi dongane dijabah, Allahumma. Desa kita Windusari onten waline Gusti Allah. Mungkin sak kecamatan Windusari bisa waline Gusti Allah kabeh. Tapi nggih ngapunten sangat, bisa jadi wonten kecamatan belas ora ana waline Gusti Allah sama sekali juga bisa jadi. Lah, Pertinyi ini, Pertinyi waline Gusti Allah niku wong sing kepripun? Ternyata tenggene kitab Hilyatul Aulia, Nabi ditangleti kali sahabat, "Ya Rasulullah, sinten niku wali-waline Gusti Allah?" Ternyata Nabi mangsuli, salah satu ciri-ciri waline Gusti Allah ya kuwi wong pas dipirsani praupane. Praupane niku nggih tidak hanya wajahnya, tapi dari pakaiannya, tindak tanduke, pundake, sukune. Nek wong dipirsani praupane, pas dipirsani kok sing mirsani njur dadi kemutan karo Gusti Allah, nah niku waline Gusti Allah niku. Kula contohaken ngeten, Bu. Jenengan teng dalem utawi teng kerumunan meriksani tiang, kok bareng tiang niku nengok teng jenengan, jenengan sing meriksani tiang niku njur dadi kemutan karo Gusti Allah, nah berarti wong kuwi mau sing dipirsani jenengan kuwi waline Gusti Allah niku. Cucup astone, jaluki donga sing sae-sae, aja dijaluki nomor. Oh, malah nomor togel barang, jaluki donga. Tapi nek jenengan meriksani wong, bareng dipirsani wajahe kok tek jenengan dadi kemutan duit, glantik niku. Lah, Indonesia niki sudah zamannya zaman fitnah, dimana jangankan wong sing ino, wong sing mulya, duwe alamat alim, duwe alamat-alamat soleh mawon diino kok zaman san. Gus Baha kirang alim nopo? Gus Kautsar kirang alim nopo? Duriyae piyayi alim, ya pancen secara keilmuan niku alim. Kok teng media sosial ono sing olok-olok. Allahuyarham al-mahfulah Mbah Maimun Zubair kirang wali nopo? Mbah Gus Dur kirang wali nopo? Dugi sapriki ono sing olok-olok. Apa malih jenenge media sosial, wah, komentar begitu liarnya luar biasa. Sing alim mawon, duwe alamat soleh, sing mulya diino, apa malih kaya pengenyongan kula panjenengan sedaya. Mula Sayyidina Umar ngendikaaken, aja nyepelekno siji-sijine wong, mbok jere sapa wong kuwi mau waline Gusti.